sampun supe like, comment, and subscribe wonten ing channel menika supados saged ngrembakaning channel menika ugi mupanengati dhumateng kita sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih para siswa kalian Pak Subhanali wonten ing mata pelajaran basa Jawi. Wonten ing minggu kala wingi Pak Ali sampun ngandharaken materi menapa? Nggih menika materi babagan pengertian tembang, materi kaitanipun watak tembang pangkur. Salajengipun napa? Salajengipun inggih menika paugeran tembang pangkur. Lajeng inggih menika serat wedotama pangkur, terus ingkang terakhir mungkin menika piwulang luhur lan nilai-nilai ingkang kakandhut wonten ing sajroning tembang pangkur serat wedotama. Paling yakin tentunipun para siswa menika sampun sinau anggenipun materi ingkang sampun Pak Ali paringkan wonten ing minggu kala wingi. Menawi wonten pitakenan babagan materi minggu kala wingi saged WA utawa japri langsung kalian Pak Ali menika. Oke. Materi ingkang saat menika ing nggih babagan urut-urutane nulis tembang. Nah, berarti wonten ing pertemuan menika ingkang dipun rembag temtunipun tembang pangkur awit wonten ing serat wedotama kelas 10 semester setunggal menika rembag babagan tembang pangkur ya serat wedotama. Menapa to ingkang dipun siapaken menawa ingkang dipun siapaken anggenipun nulis tembang menika ingkang dipun siapaken nomor setunggal. Ingkang dipun siapaken anggenipun nulis ya tembang menika nomor setunggal menika nemtokake tema. Nah, tema niku menapa to? Sami napa mboten to tema kalian judul menika. Menawi wonten pitakenan dos mekaten dos pundi wangsalanipun tema menika intisari saking pembahasan. Nggih. Nah menawi judul menika ingkang miwiti saka cerita kasebut. Berarti tema niku saged maneka warna, saged tema masalah kehidupan, tema masalah politik, sosial, ekonomi, budaya, utawa babagan religi, ugi ada sangat ingkang nyerat tembang pangkur menika kanthi ngginakaken tema katresnan. Awit umur sawancinipun para siswa menika kata-katipun nembe nandang kasmaran. Nggih napa boten? Nggih to? Oh, nggih. Nggih. Lajeng sasampunipun nomor setunggal nemtakaken tema, nomor kalih inggih menika nemtokake jinising tembang. Niku menawi dipun basa Indonesiake yaitu menentukan jenis tembang. Berarti tembang apa yang akan dibuat dalam tugas kali ini. Nggih. Temtunipun nggih tembang pangkur ya. Cobi Pak Ali tak nyuwun pirsa tembang pangkur. Paugeran tembang pangkur saking guru gotranipun jumlahe wonten pinten? Sampun do paham lekan to? Wonten pinten tembang pangkur jumlahipun guru gotranipun? Nggih. Guru gotra saking tembang pangkur gunggungipun utawa jumlahipun nggih wonten 7. Niku nggih. Apa zaman saniki ngantos zaman binjing tetep kedahipun sing diarani tembang pangkur niku guru gotranipun gunggungi wonten 7. Mangke sasanesipun gatasaken guru gotra ugi gatasaken guru lagu lan guru wilangan. Niku nomor kalih. Nemtakaken jenis tembang. Nomor 3. Nggih menika nulis paugeran tembang. Lah niki mempunyai kaitan magepokan kalian nomor kalih nika wau.
Awit sasampunipun menentaken tembang lajeng mangertosi utawa nulis paugeran tembang. Ingkang baken inggih menika babagan guru lagu, guru gatra lan guru wilangan. Awit tembang pangkur menika guru gatra jumlahipun wonten 7 nggih. Terus guru wilangan guru wilangan menika baris pertama niku inggih menika 8. Nggih, guru wilangan wonten 8. Lajeng guru lagunipun guru lagune ing gatra sepisan niku dumawah vokal napa? Vokal A lan salajengipun. Nah, cobi Pak tak ngetes. Gatra nomor 7 saka tembang pangkur niku guru lagu lan guru wilanganipun dumawah jumlahipun guru wilangan wonten pinten? Ingkang gatra pungkasan. Pinten? Nggih. Saking gunggungipun guru wilangan saking gatra pungkasan yaitu inggih menika gatra nomor 7 inggih menika guru wilanganipun wonten 8 lan guru lagunipun dumawah swara I menika. Salajengipun inggih menika parokan salajengipun nomor sekawan milih tembung lan ukara kang edipeni. Menapa to tegesipun milih tembung lan ukara kang edipeni? Tegesipun tembung menika artinipun kata. Dene ukara menika artine nggih menika kalimat. Tegesipun berarti memilih kata dan kalimat kang edipeni. Edipeni niku artine indah, becik, apik. Lah dipun suwun nalika nyerat utawa nalika nulis tembang menika ngginakaken basa kang sae, kang alus ya. Tunjukkanlah bahwa kalian itu seorang anak yang terpelajar dan terdidik. Gunakanlah bahasa-bahasa yang bagus, bahasa-bahasa yang mendidik, yang menunjukkan identitas kalian sebagai seorang siswa yang terpelajar dan terdidik. Nyuwun sewu ampun ngantos kados bocah-bocah ingkang uraan ngoten nggih. Kedahipun saged memilih lan memilah pundi sing sae lan pundi sing boten niku. Nomor saking nomor sekawan niku milih tembung lan ukara kang edipeni. Niku nomor sekawan. Lah salajengipun nomor gangsal nggih menika urutanipun nomor 5 gawe ukara kang jumbuh karo paugeran tembang. Niki magepokan utawa gegayutan berhubungan kalian urut cacaan nomor 3 nulis paugeran tembang. Nggih, berarti dipun selarasaken kalian guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Ampun uwal utawa medal saking paugeran kasebut anggenipun nyerat tembang. Lajengipun nomor 6 ingkang pungkasan neliti maneh tembung lan ukara kang wis digawe. Ibarate nggih menika kita nalika sampun rampung nggih nulis tembang menika kedah dipun teliti. Njagani nggih ngawekani njagani menawane wonten ingkang klentu utawa ingkang lepat saking paugeranipun tembang pangkur nggih dicek rumiyin misal pangkur niku guru gatrane wonten 7 dicek jumlah barise wonten pinten wonten 7 terus guru wilanganipun sampun jumbuh napa mboten ugi guru lagunipun sampun jumbuh napa mboten nggih kedah dipun cek kedah dipun teliti nggih awit menika gemi setiti ati-ati niku minangka watakipun priyantun Jawi niku boten saged uwal kedahipun kita menika tiyang Jawi nggih saged nuladeni saking sifat kasebut gemi setiti lan ati-ati. Salajengipun tulodo lah niki wonten Bali maringi tulodo utawa contoh saking nyerat utawi nulis tembang pangkur ginakaken basanipun Kyambak berarti menggunakan bahasa sendiri ngoten. Ingkang Pak Ali Pendet wonten menika inggih menika kanthi tema utawa onderan menika urip prasaja berarti babagan kesederhanaan hidup ngoten. Tembangipun nggih menika tembang pangkur paugeranipun sampun kasrat wonten ing
sisih kiwa menika. Lajeng menika tembangipun cobi nomor coba dipun tingali niku jumlah barise wonten pinten Guru Kotrone sampun jumbuh napa mboten? Lah sampun to. Lah menika jumlah kotronipun wonten 7 berarti selaras kalian paugeran Guru Kotra saking tembang pangkur. Lajeng cobi bali lesan kerumin. Yen bisa urip prasaja kena apa neka-neka lan iri marang kang katone murup mompyor sarwa gumebyar apa ya kuwi sing diarani luhur apa kuwi tandha mulya apa malah tandha miskin ya saking gatra sepisan niku nedhake yaiku guru wilangan lan guru lagu yaiku 8A gatra kaping kalih nggih menika kana apa neka-neka lan iri guru lagu dan guru wilangan lan guru lagu yaiku 11I gatra kaping 3 yaiku 8U. Terus gatra kaping sekawan yaiku 7A ya, mompyor sarwa gumebyar 7A niku. Lajengipun nomor gangsal apa ya kuwi sing diarani luhur berarti 12U. Lajeng nomor 6 apa ya kuwi tandha mulya 8A lan terakhir sepungkasan apa malah tandha miskin itu niku gunggungipun guru wilangan lan guru lagu yaiku 8I. Lah saka andharan utawi contoh saka tembang menika terus pundi para siswa saged dipun tampi saged dipun pahami saking andharan cekak menika tentunipun menika boten wonten ingkang aurat utawi boten ingkang angel. Nah, ingkang angel menika dos pundi ya. Niat kita anggenipun sinau. Memupuk niat untuk belajar niku yang paling penting. Nggih. Ampun Pak kula mboten saged ampun ngoten. Yang penting saya harus bisa prinsipnya nggih menika. Ngoten. Lah menawi sampun saking andharan singkat Pak Ali niki nggih. Pak Ali badhe nak sampun maringi tugas kalian para siswa. Tugasipun menapa to? Ya, tugas mandiri. Nggih, saking materi menika. Awit materi menika ngrembak babagan urut-urutane nulis tembang. Lah, kamangka kangge gladen wonten ing griya para siswa katuran gawiya tembang pangkur migunakake basane dhewe. Mangke siswa badhe misal lajeng mendhet tema menapa bebas utawa mardika, misal tema katresnan, tema sosial, tema kemasyarakatan, tema budaya monggo Pak Ali mboten mbatesi. Ananging ingkang baken menika kedah jumbuhaken kalian paugerane urut-urutane nulis tembang. Nggih. Pak Ali kinten sampun cekap materi wonten ing minggu menika. Insyaallah kepanggan malih kalian Pak Ali wonten ing minggu ngajeng. Ampun sope tugas menika dipun garap lajeng mangke menawi sampun saged dipun kintun lumantar WA grup utawi Japri utawi WA pribadi kalian Pak Subhanali. Mangkaten pepanggihan ing minggu menika ingkang saged Pak Ali andharaken kirang langkungipun Pak Ali nyuwun sih samudraning agunging pangaksami. Pak Ali boten bosen ngemutaken dhateng priswa wonten ing musim pandemi menika kedah jagi kesehatan nggih. Kita kedah atos-atos kedah jagi kesehatan ingkang tertib ingkang taat dumateng protokol kesehatan. Pak Ali pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.